Yo ben kabul dongane Tatin. Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza kayak lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gek. Ditinggal lunga. Wis lunga ditinggal lunga. Ya Wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora? Ora. Tak tutup. Oh. Mesti sing kejibah suwi-suwit mau ngombe wedang putih sik. Ketara suarane iso bening. Biasane nek ngantuk terus suarane mak ser. Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wancinipun tabuh kalih kirang sedasa menawi boten klentu menawi jam kula ingkang kula beto wonten pundi-pundi menika nedahaken jarum alit wonten angka kalih, jarum panjang wonten ing angka sedasa. Berarti jam kalih kirang sedasa menit Petruk sowan. Nyatanipun sampun radi mblandang tepi wekdalipun mongko biasanipun Petruk menika menawi sowan paling boten 1/4 utawi setengah kalih. Wadene samangke ngantos dumugi jam kalih ning mboten dados menapa ingkang wigatos. Anggenipun Petrus sampun katimbalan dening para bapak-bapak ingkang ngamengku gati ingkang kagungan kajat inggih menika pepunden-punden kula. Dalem menika sampun keparengan bali dhateng Petruk kantong bolong. Wondene ujupipun boten sare kejawi namung inggih menika peresmian kantor Inspektorat Klaten. Werni-werni wonten sekawan. Kula boten saged ngaturaken krana mboten nyatet wonten ing mriki namung sakmangke menapa ing sampun dipun resmekaken dening Ibu Hajah Sri Mulyani mangke sageta dipun ginakaken kanthi sakmestinipun kinarya pelayanan masyarakat ing bab menapa kemawon. Kula suwun sedaya manggiya karaharjan, sedaya manggiya kesainan, ayem tentrem nir ing sambikala. Matur sembah nuwun tanpa upami. Sowanipun Petrus sarombongan sampun tinampi wonten ing alun-alun kitha Klaten, Jawi Tengah. Boten namung menika kathah pepunden-pepunden kula para pepunden dalang kadang dalangi sami rawuh. Boten wonten ingkang lenggah wonten ing panggung wonten ing Jawi kula kinten sedaya sami rawuh matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Seneng kula tanpa umami remen kula mongko kula wis duwe keyakinan wah aku cara ngayujan ki apa iso dirasake ning Piyai Klaten. Nyatanipun malah sakmangke menika ndadosaken kagat raos sing manahipun Petruk. Kula niku nek teng Yojo yah keten iki serae ning wong. Anggris muni bar perang utawa bar limbukan ngono kae wis saya susut
penonton sing waune kathah sanget terus suda. Bar limbukan wis suda, bar perang wis suda, gara-gara ngenten iki Petruk metu ngenten iki nggih rada rame. Mengko bar gara-gara nika wis kaya dilatih kirik entekne. Ana kari loro we edan. Nah ya wis. Wah, dadi gayeng banget ra karu-karuan. Mboten dados menapa. Nyatanipun sampun kondhang kaloka Bilih Klaten menika kutha budaya, kutha seribu seniman. Luar biasa, matur suwun. Nenembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong. Lagi mulih saka negara Ngamarta wis dicegat ning Ngara Ramba supaya atur panglipur dhateng sahanipun para lenggah. Matur suwun. Ning nong. Nembang sing kepenak. Tak bandeme Kang Gareng karo Bagong nganggo tembang men supaya tekan kene. Mbok ya mesam rangut pedae apa? Mbok ya guyu susah pedae apa? Janganku katamu ing janji aja embok aja tansah tuwa Nadyan aku uga tansih la ing janji masamu tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri kagunan batone pasti kasabagan. Nadyan aku uga tansih la ing janji Asamo tansah tak enteni yo bareng kanggo diuri. Ayo dadekke Selamat Mas. Batone gumemen pasti kasabagan. Kok ganti gong kathoke teles e? Wo. Tak peme. Nah. Tetembungan ki jane sok rada kleru. Tak pepe ora tak peme. Karang dialek ki dhewe-dhewe atur nggonanmu jenenge tak peme. Oh iya. Tak pepe ra nggonamu, beda lokasi, beda kata-kata. Oh iya. Ya syukur. Slamet Reng. Piye kabare terus dikongkon Bapak? Monggo tak aturke ning ngarepe Bapak wae aja ning goro-goro ndak malah ora perlu iku kedadiane. Sing baku awak dhewe iki netepi kewajiban ngaturake panglipur mring sanggane para lenggah. Cocok. Heeh. Ya to, Gong. Ah iya. Kuwi gati lelakon iki diaturke karo sing kongkonan ora kok Gareng duwe wenang nakoni piye kabul kawusasane. Kowe mung penak tetengok nang omah kene iki mengameng nyawa. Lah iya. Iki peresmian kantor Inspektorat Klaten, Gong. Aku wis ngerti wis ditandatangani karo Ibu Bupati. Iya. Patang kantor diresmekke bareng lan fakta integritas. Waduh. Lah iki Bagong lagi ngerti iso muni fakta integritas ki saiki. Kesanggupan untuk tidak berbuat yang tidak semestinya atau korupsi lan sak piturute. Yo, iki awak dhewe sowan ana ing alun-alun Klaten. Ha iya. Do bali ki arepe piye? Ora bali kok Gong iki arep pipis kok. Wah, ya mbok pamit. Semasane ora
kok ting sruntul karepe iki nek ora gelem melu ki ya wis. Ora kok ndeting sruntul lunga dhewe-dhewe anggepe ora. Ora kok Gong. Aku sok kuwatir. Ha iya, ning ora apa-apa. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak, suka-suka paripsuka manfaatke gamelan karo Ibu Waranggana. Isih komplit ta, Tru? Isih. Ora ana sing mati? Ora ana. Ana sing katriwandan dadakan? Ora, sing dijaluki slamet sak kabehe tekan sesuk-esuk nir ing Sambikala. Bener. Bu Waranggana ya komplit kabeh, ora sandata werna-werna. Ayo kowe arep nembang apa? Petruk nembang apa? Aku nembang apa? Iki wektune ngoyak, Gong. Dhewe kudu mlayu iki. Mergo wayangan saiki beda karo wayangan biyen. Ya. Wayangan biyen iki nek cara ngayoja bubar ya 5:30. Waduh. Nganti pading kaya Gong. Kandhane piyayi sepuh-sepuh biyen iki nek mayang 5:30 jamene iki isih jejer pindho. Waduh. Nglangut kae. Wiyaga ya ora kokean kaya ngene iki, Tru. Oh. Wiyaga ki mung 12. Kancamu iki 26 bangeten kok iki. Do ngapa do teng pendono ki mantane? Asline do protes karo kowe asline ne. Arep omong ki do rawane. Wong 26 ki tok rengko minangka dadi rombongan kok. Karepe saiki tok undhamana. Aku mung nyritakake saya karo mbiyen. Oh. Nek mbiyen ki 12 wis cukup. Sinden loro wis nganti mumpluk. Ah iya. Saiki sinden ora 8, 9 wis ora ketok wangun. Iya. Penabuh nek ora 20, 26 ora ketok gayeng. Ha iya. Ane ya kerep Petruk. 26 kanca ki blas ora gayeng. Ya kerep. Mendho ting pendonong mripate. Kok anggere bar metu snack terus omong mboko siji kae. Pokoke persis manuk bar dikroto kae. Ya ora apa-apa kok. Ki mesti ora ana apa-apa anggere do meneng wae anteng ora jamak-jamak. Arep omong ngobake cangkeme emane-man tenagane ming do antuk-antukan. Iya. Ayo nembang sing kepenak, Tru. Ya. Ngaturke apa? Ki tak nyoba nganu, Tru. Sapa? Sing lagi bar bodoli iki. Bodoli piye? Babaran. Mbak Orisa. Wah, Widyasari. Elisa karo Orisa meh padha. Aku sok klera-kleru. Ha iya. Ayo Sa. Heeh, lali ora kowe. Engko nek Lali ya. cakepane katut nang nggon bayi kabeh. Tegese cakepe. Maksude kepinterane dhek turun nang anake, mbokne dadi lali cakepan tembang, anake dadi pinter kuwi iso, Tru. Wah iya. Ya muga-muga ora mergone ki pancen bocah ya tememen tenan. Heeh. Anakmu lanang apa wedok? Wedok, Pak. Oh. Sing barep lanang, sing nomor loro wedok, wis sandang loro. Cepet banget kok. Kok pengen meleh. Pengen meteng meleh. Kok andang pengen meneh. Ra yo men kemripik sike. Cangkem. Ora kok ndur agan ora. Sesuk nek kepengin duwe putra. Nek ndek anak loro ki nyemelangi lho. Kok ndek anak loro? Anu nek 3. Ya. Anakmu barep lanang tengah wedok engko nek lair meneh metu lanang ku dadak diruwatke. Jenenge apa, Gong? Jenenge Sendang Kapit Pancuran. Wo. Nek sing barep lanang tengah wedok, lanang meneh kuwi Pancuran Kapit Sendang. Kuwi kudu diruwat. Ya. Ning kuwi percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Ya. Saiki kok tak tinggali terus nek nangis piye? Pun kula anu tinggali. Hah? Pun kula tinggali. Tak tinggali apa ya? Nggih niku Mimi. Oh ya wis ora. Semelangku nek dimiki mbokmu. Heeh. Ra ya kempot bayine. Ya. Ngaturke apa Sa? Wah, jan ya kangene aku. Waduh, iki senengane sok sembrono ngono kuwi. Setahun itu ora ketemu. Mboten, Pak. Setahun ya? Dereng. Piro? 4 sasi. Kok 4 sasi? Lah nggih. Oh lah nggih, Ding. Betul, Ding. Karo le meteng kok. Kowe le laran ki meteng pirang sasi? 9 sasi. 9 sasi ki sing nyinden.
Ha iya to, wong melu wetenge wis gedhe banget ngono Kak. Nggih, wolong sasi lah, Pak. Lali aku dadi ra ketemu patak. Saiki umure wis Sinten? anakmu kuwi kan ndek anak kok 1,5 tahun. mboten. Wulan. 1,5 sasi kok ditinggal nyambut gawe ora mbok ditutuke sik nang omah ki le gula pentah anak. Iya, ya ben kok golek duit kok. Wah, wis cilaka. Mboten rewel kok, Pak. Ya syukur nek ora bapakne sesuk rewel ya. Nggih. Ngosek-ngosek kae mesti. Kaya aku. Ngaturke apa, Mbak Orisa? Jineman nggih, Pak. Ya. Nyubi. Apa? Lali mboten. Jineman apa? Klambi lurik nggih. Heeh, ya ora apa-apa. Ndak lali. Ya. Putul. Suarane ya isih ajeg, sengau-sengau. Suara sinden sengoi, suara irung ngene. Liwat irung suarane. Ha iya. Terus isih ajeg suarane iku. Wis ora ana perubahan ana ya. Wis biasa nglairke wis anak nomor 2, Tru. Nggih, mboten ngeden, Pak. Hah? Mboten ngeden. Ayo wong jeneng wong lairke iki werna-werna. Ibu ki bermacam-macam karakter. Ana sing nglarani nganti sewengi ya ana. Heeh. Ana sing mlaku-mlaku ning pawon wahing terus lair ya ana. Hajeng brul. Saking gampange ya ana. Iya, ya werna-werna ya, Gong. Dilala kok Orisa iki diparingi ora nganggo ngrasake lara pas lairke. Cepet banget, Pak. Ngebel aku, "Pak, pun lair." Heeh, wis gak dipernake aku ya. Wah, data laporan kowe. Ah iya. Wah iya, coba. Ngaturke jineman klambi lure Gong. Ha iya wis. Matur nuwun ya, Sa. Nggih, sami-sami. Ora usah kerep-kerep sik le mangkat wayangan. Heeh, diselingi sedina mangkat sesasi ra mangkat. Atene cekor ora. Ya wis ben ora apa-apa mangkat ditinggo gayeng-gayeng kok ya. Benjing kula mangkat nggih. Hah? Benjing mangkat. Ya, heeh.
Yo dimangkat dinyanyi kok malah kowe iki diderekke kok malah bingung ora. Ora bingung, Tru. Heeh. Asindan kuwi asline ana pira? 12 kok, Tru. Wah. 12 ki kabeh tak gilir. Wah, digilir to. Heeh. 15 ki gilir dadi ana sing menyang 8, sesuk kono 8 iki diperekke wong 4 diselingi ngono. Wah. Ya ora apa-apa nek ngono. Heeh. Ya, genti iki ana pamundutan sing urung iso diaturake. Reng apa? Sing sore mau urung diaturake. Kaya ta. Ki pamundutan saka panjenengane Bapak Edi Sumantri. Wah, ki malah kliwatan iki. Ha iya. Nyuwun apa? Nyuwun gubuk asmara. Oh iya. Ora apa-apa mumpung isih rada awal-awalan gara-gara ngaturke gubuk asmara. Heeh. Sing kepareng nyekar ben Mbak Agnesia Nandasari. Oh iya. Yo jumeneng mengarep diaturake. Nyengkar nyengkur. Mangga. Mbak Agnesia. Heeh. Bar jineman terus dinahi rasa rada ndangdut sithik. Ah iya. Men kepenak. Heeh. Ten dhuwur napa ten ngisor, Pak? Neng ngisor wae. Ya. Oh ya dhuwur wae ndak menyanyak sego kowe malah. Oh ngisor akeh dus-dusan. Dhuwur siap lho. Ha iya wis iki. Aku ya ngerti aku. Kalimat iki. Neng dhuwur wae men kira-kira ngisor ki akeh piyai lenggan. Terus ana tumpukan dus barang kok. Ya iya. Dibawani Mbak Agnes. Ya. Nyengkar nyengkur mangga Nyengkar nyengkur wiwitane nyengkar nyengkur engkur dicengkok eno lingsem yen kemutan channelmu isih mengudara apa kok isih channel top. Oh. DG. Ayo. Dagangan. Neno. lelampahan kang wuri dikira kagungane sedulure dhewe Mas Putut Wijanarka. Diki iki dalang gaul. Dalang gatelen. Ha iya. Nontone 49. Ana tresna tulus nadyan neng gubuk asmara. ya reng ya mangga. Neno mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk yen tak
Monggo. Cadetan sakjroning bingung aku terus. Kuwi kreativitas kendang ngono kuwi. Tung tung blentak jleng. Kuwi sikile le joget yo nganggo mandeg-mandeg ngono kuwi. Gareng ora kulino mandeg-mandeg kaya reng. Nerus kowe iki. Ha iya wong tuwa kaya. Kuwi jere mau sing joget aku anggere nganggo jam-jaman ngono kuwi. Pengendang karo aku wis sehati. Ha iya. Tung tung gentung jreng ngono kuwi. Engko nek arep suwuk jan ngono kuwi. Oh iya, garap ya. Ya nek iso digarap nek ora iso rasa mbangane bijine elek. Tegese iki kendangane sing digarap ora kok nggon soal iki ora. Ya iki mau jenenge Gubuk Asmara. Heeh. Ki ngaturke meneh terus. Ya. Engko ndak sing urung diaturke urung iso diaturke ndak ora prayoga. Apa kok? Kembang rawe. Wah iki seneng aku kembang rawe iki. Ngerti ya? Ngerti no. Tembange sing piye? Kembang-kembang rawe nandur nang enak. Oh kowe pangkor. Oh iki kembang rawe beda iki. Sing nyekar sapa? Goleke sing urung nembang terus. Ya, Mbak Ayu. Oh ya, wah sekali-sekali Ayu kembang rawe. Men ra apa-apa. Sing biyaine sing endi? Sing nganggo kacamata. Oh. Sinden nek enom biasane ora tau gelem nganggo kacamata, geleme nganggo lensa.
Bojoku nganggo lensa kepletikan geni mah pece. Dengkulmu. Kobong mripate mah. Ha ta. Asale nganggo lensa kok nyebul geni. Ha iya. Ya Mbak Ayu, mangga. Diaturake bawani ya kok nganggo no. Tembang ki ora nganggo bawa kaya kopi tanpa gula. Wah iya. Pahit. Kaya uripe awake dhewe. Ya. Oke, Pak. Ya. Nembang yo Mbak Ayu. Ya. Ya. Saka ngendi iki? Saka Bantul, Bu. Lor Segara. Lor Segara, Samas. Oh, jalan Bantul, jalan Bantul. Asline Kulon Progo. Weh. Dipek karo Dipek karo apa? Dipek karo apa jenenge? Kelembut. Wow, edan. Iki karo bojone kok ngene kira lembut. Ayo karang mbuh kok saya suwe kok saya kurang ajar lho ayo. Ya wis ora apa-apa. Kuwi wong lanang wajibe tok bekteni. Pun bekti aku lah. Ha iya, wong lanang iki wong wedok kudu bekti karo wong lanang. Wong lanang kudune tangi turu gregak iki kudu tok cepake banyu dienggo raup utawa nek urung tangi kae raup ana sisan. Ini jenenge ora sopan ora. Bawane yo. Nggih. Memanesmu. Mangga, ya. Sinom grandel. Mangga. Neno Agawe ruciting galeh lara Kangsi nadya neno umpama munduta Rokmi penabu kok ana sing dingkluk ana sing dangak ya kok ndonga heeh aja nganti grimis wah Yae ning iki penabuh ki arep mendonong jak omong radong. Oh. Oh to gong tenan ya kono. Heeh. Nyilirake ora dinae jaret. Udah wis setengah mati. Ngibarat wong numpak
madyaning ing madyaning jala apik suarane ya apik nek suarane ayu kan biyen mesti apik abu cahya tuwajune sinau ning apike tanggamu jenenge Pak Paijo kan tuku gamelan terus Reng kok tekan tuku gamelan bareng apa aku ngomong apa iki ngantuki mesti nek ora ngomong ora sadar ngono kuwi wah ya ora ngerti kok ya temah gunjing anggenjang ning pagulingan digedruke ora kong aja amblong panggunge semono ing gedruk ha iya kena bluk-bluk ngono heeh ya alon-alon ora sah ngondak malah do gogrok dagangan monggo yo diaturke apa jenenge kembang rawe heeh ya monggo yo ya aku sing joget ya
daster lurik. Lambi lurik. Baca modele ayo wis ora srek. Anggere nganggo tang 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 nang nang nang. Ae jos. Ha. Nyenengke ya kok ning mawak marai kemringet, ning pikiran marai semangat. Ngapa kowe kok ngadeg bojomu ning kono? Sampun, Pak. Wis. Oh, nggih pun. Ha. Njaluk dit. Nggih, no. Hah? Nggih. Wis ora ana kok. Pelit. Wis ora ana diomongke ora. Endi mau? Jupuk sapa ya kok iso ilang. Ayo mbuh kok ya ora ngerti ora. Ora toya, weh kandhane ngayal ora. Dus barang didak. Ya wis ben ora apa-apa. Duse Prastiwi monggo ayo wis. Prastiwi ora madang. Heeh. Apa iki mau jenenge apa, Gong? Goyang singgul. Nah. Ngawur. Anu kembang rawe. Ha iya. Kembang goyang singgul ora. Sak penake dhewe lah. Ki nang chatting, Truk. Waduh, saka sapa? Mbah jenenge ki ming nomor tok kok. Oh. Urung terdaftar nang Waku. Apa? Waku. Waku ki lho sing dienggo WA. Diwaca apa? Wah, lha kene kok ngayal. Urung terdaftar nang Waku. Nyuwun apa? Nyuwun tembang kangen. Wah, sing nempar Mbak Tatin. Wah, jan Tatin iki lagi elok-eloke wong tenan. Apa-apa Tatin wingi wong ngunggahke wedi njaluk Tatin. Resi kandang. Ora kebangetan tro. Tenan ayo saking. Ayo Tin, jumeneng Tin. Ha iya. Lagi chatting ngabari wong omah iki aku arep ngadeg lho. Do digugahi. Nonton ning streaming. Pun do turu. Pun do turu. Ya digugah kok ya. Iya. Menyemangati karo Mbak Tatin ya. Ki Mbak, Pak. Tatin ki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi karo DG channel mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ora kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksude roti iki lho ora seneng roti keju ta? Ra. Mendelik matane. Ya ben de mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Lah, kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado garap sari. Mondok. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Ki lak mes sama Pak kula ampun Cik ya. ngadeg kula nembe anu oh ya niki ndak Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo ta ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Utu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom to. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telu brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi.
Sik aku ngeling-eling lali ya. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Maksudnya bawane lho, Pak. Ya terserah, sakaremu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter ya. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindene saido kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nang apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ya. Jamba beta Tak tunggu seliramu rawuh mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? apa Sing lho? kae lho sing nggo melindungi lambut men ra terus kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Kok kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa, ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Jembabingan gawe tangis kang kebak Pancen yo ayu tenan. Latine nek nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. kok iso Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok ram doyan madang pitung dina pitung bengi. lah ngapa ngapae Ya ora ana wong menungso kok marahi ra doyan madang. Kowe iki mbiyen mung tukang golek wedi ning Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. maksudnya Bingung dhek arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho kaya ngemat-matke ngopo Nanan ayo. mang sliramu Aku dadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali ta delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu rak mesti ngilem. Ha iya. Iki jelem ngono kuwi pecungul. Iki dindelepke ana gendikane pecungul. Iki dindelepke kadang-kadang mlumah pecungul. seneng ta ndelokke Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae.
Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandem ki sing ndelok. Endo ora tekan watune abot kok wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Jangan jikok sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono mas. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Mung tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan wis ra loro. Padake kasti. Aku iso. Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kae ayo. Nah, ngomong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok ming Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarzan e. Endi? Rutuk. Kang tak pilih apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke tok. Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Saya sing jeneng kendang ki rak suarane ming tung ndlang tak ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Kok nek wis ditungke, dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok ndlep-ndlep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok ante temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. Arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza iki lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gean. Ditinggal lunga. Wis mengo ditinggal lunga. Ya Wis kono gek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. ya. Siji, loro, telu. Amin. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Ya, yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
Matur nuwun ya. Ra ana apa-apane. Tatin bengi iki semangat tenan. Heeh tenan. Apik jogetane. Ha iya. Hei. Ra ana apa-apane. Ora ana, Bro. Mosok ayu ora tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Tas adokon nguyuh. Diampet tekan ngomah. Wis piye? Lara masalah. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urip dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae. Kendang cangkemmu. Guyumu ra penak. Bagone diguyone ra penak. Nesu samplok apa? Tempiling sisan. Mau sabar. Yo matur bapak kae engko ndak dadi dukane bapak. Duka ijo. Dukane bapak. Heeh, yo matur yo. Ya, ya Nang yo. Ya.